La ilaha illallah al-malikul hakul. Kabeh wong iso. Urung karuan wong jabatane akeh tentrem. Urung karuan wong duwite akeh tentrem. Urung karuan wong bojone ayu tentrem. Urung karuan wong bojone ganteng tentrem. Urung karuan wong kondang populer tentrem. Ya contone kaya kula ngeten niku, ning ndi kabeh wong kondang kenal, arep ning NTB, arep ning ndi kabeh wong kenal. Mangan ngono lho. Ning warung lho kabeh wong ket bakule karyawane sing tukang isah-isah kabeh kenal. Tapi kon tentrem kon ayem ya wangel. Padahal wong biasane nek ra kondang pengen kondang, nyapu-nyapu di video. Lah tapi nek kaya kula ngene iki golek tentrem angel. Kadang Pak Bupati nek jenengan tasik aman, kula ngoten ning rest area, ning jeding. Ipise arep nudu arep ngene. Teko ngarep jeding iki lho wis enek sing video. Gus. Sarung wong diplorotne. Latu-latu terancam, Pak. Tenanono anggonmu